Nami kula Suliadi, asli Malang, Jawa Timur. Bapak Jokowi enggak pernah macam-macam ten mlebet mobil, nah, jadinya mau santai. Karena orang nggo lagu-lagu lho Pak, kaset beto Bapak apa? Ya Metallica, Klenengan, ngoten niku biasa. Nggih, persiapane roti, pisang godhog, terus kacang godhog. Pulang dari Semarang, kan Bapak tidur. Dah sampai rumah ora tangi-tangi aku sama ajudan. Mau wis suwe to, Pak? Kan ngomah sauntawis, Pak. Tunggal jam enten. Ora gelem gugah. Nah, Bapak kadose saya sanget tok aku ngoten. Dadi kula kalih ajudan niku senten jero mobil. Nunggu Bapak wungu bangun. Sak tangine Pake. Waktu banjir Solo itu kan kula kalih bapak ibu keliling Joyotakan, ya ampun mubeng ngeten dangu-dangu pas badhe munggah tanggul nika mobil langsung mogok ke bapak, bapak enten inggil kemawon Pak, daleme kang ndorong. Ora Pak Suli wae sing ning jero karo ibu tak doronge. Ngoten. Mengenai rumah di Tirtoyoso, karena rumah yang di Gilingan, yang pinggir kali itu kena gusur, sehingga mau tidak mau harus cari rumah. Ya alhamdulillah dapatnya itu di Tirtoyoso itu. Kalau isi rumahnya, setahu saya hanya ada kulkas sama meja makan satu tok. Televisi hitam putih, kecil, 24 in gitu. Sewaktu bersama keluarga masih di Tirtoyoso, itu momen yang penting itu diantaranya Pak Joko kuliah juga di situ, lulus masih di situ, dapat istri Mbak Ana itu juga di situ. Kenangan-kenangan itu banyak untuk yang di Tirtoyoso itu. Nah, berkembangnya waktu karena Pak Jokonya jadi wali kota terus pindah ke Jakarta. Pak Suli waktu itu kontrak nggak tahu di mana, akhirnya dikasih tempat yang layak, ya bisa berkumpul dengan keluarganya di rumah Pak Joko itu. Itu sangat mulia sekali. Kula nika selama ngladosi bapak niku mboten nate dukani. Kula nika nggih seneng Bapak kados presiden. Nek kula nggih pokoke remen lah, mboten neko-neko. Bapaknya mboten berubah kok kalih kula. Sing arane bapak nggih kula dhewe nggih mboten ngenten iki urip kula. Bapak Jokowi, apa kesehatannya dipun jagi Bapak, alih daripun ampun ngantos lali, semoga panjang umur.